iki ana pamundhutan, Nduk. Apa? Panutan apa, Pak Dalan? Caping gunung karo jula-juli. Bar kuwi mengko rampung terus njaluk prahmen minak jinggo. Kudu dileksanani nek ora le ulang tahun PWKS kurang sempurna. Jula-juline sampean mangke. Aku dalang kok kompetisi. Dalang apa men dalang wakil iki kok aneh. Lho wakil iki ya dalang padha wae lungguh nang kene iki dalang kene dagelan wani nyekel mic dagelan kudu dadi dagelan. Iki mic dalang kalung kene nang kene lha aku ya ngobahke wayang lho Jos Sembrono. Ayo jengklenge manut wayang ya. Bintang tamune joget terus sak obahing gamelan sak durunge dijengklengke balene nandri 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 nang ayo ayo bati paske to Pak kan ki mersani kono arep tak paske koyo obah wae. Aku ora tau ndagel ngono kuwi. Ide dhewe, Mbak. Nadia. Karo ngadeg. Galak tenan dalange galak. Galak, galak dalange galak. Yo karo ditim anu diaturi tindak panggung Mbak Waluyo karo Mbak Niken. Mas, mas, mas aja dipleroki. Yo, Mbak. Jati tinggal kapri baten ganti murah kebutin kering jangan kok ya sengele kering kebutin iku kutaya hey yuk oh ah oh ah oh ah oh ah oh ah oh ah oh ah. Si Mbah, aku tak macake wigati iki, Mbah. Alah, mrene ya aja kon mugase aku ki mau nek. Ya ora apa-apa mung sedelo kok. Pada saat timbukan para pemuda-pemudi kerunggan akan meminta bantuan sosial untuk korban gempa di Lombok dengan cara memutarkan kotak amal ke tamu dan penonton, semoga bermanfaat. Yo, HP iki, Mak. Iya. Mula ya PWKS ki ora kok ming seneng nang budaya ning nggo kudu duwe apa ya inisiatif, jika ada sesuatu yang perlu disumbangkan kita wajib mencari sumbangan. Yo ngono ya, Mak. Iya. Monggo. Rp1.500 medal saking sak panjenengan menika migunani tumraping para kadang-kadang kula ingkang sami lenggah wonten ing Lombok. Yo mangke dipun kemalaken lan dipun sumbangaken. Ngono ya, Mak. Iya. Wis gak. Nggih, sumbangan Lombok niku kangge sedulur-sedulur ingkang katimpa bencana nembe kemawon gempa. Nggih ngeten to? Leres. Leser. Niku gen kula napa ya. Ya. Santai wae, Mbah. Nang kene iki ning ngene iki dianggep wayangan iki seneng-seneng karo para kadang PWKS Purunggahan. Nggih, monggo sing nemoni niki kok lakon iki ku aku arep nonton nganti tekan esuk. Kok kepiye carane? Iya. Lakon sing jenenge Bagong ning kayangan iki munggah piye ngono aku ora drong. Nggih. Niki kalih bojo kula. Nggih. Bojo sampean kok gonta-ganti to?
kula niku bojo kaya kaos kok anggere ketok lawas tak buang. Tapi ya? Ora dibuang to. Lah ning isini-sini banget bojo kula niku. Pripun? Etok-etokane wong Gunung Kidul ora tau nang kutho. Piye, Pak? Sebabe medun saka motor delok ne langsung, "Pak, Pak, rene tak omongi opo-opo kan jaran mlayu katutan androng." Lho kayak iki geret aku. Jaran mlayu katutan androng. Kayak iki pancen androng iki digeret jaran kok dadi bengok-bengok. Oh, ngono to. Lah ora tau ngerti kok ya aku, Pak. Omahmu ya adoh. Adoh. Lah kene rasah kemayu. Ora lah kemayu piye to, ora kemayu arep saka gunung ngono kaya ora kemayu. Lah mun nyandang aku ya sing apik. Sing pas. Sing pas. Ya acara ning ngerto ra bengi iki. Mangayu Bagyo hari ulang tahun PWKS sing ping pira? PWKS ke-3. Betul sekali. Yeah. Pimpinane sapa Korwil Kronggahan? Pak Joseph. Yusep ora Joseph. Sing bener sapa, Pak? Yusep. Pak Yusep. Ngopi ayune cilik. Ngece nek iki jenengan. Ora mong nek sing iki ulang tahun iki bener le nganggu. Lah pripun? Ulang tahun sing wingi wis mite gegeden dadi piyane marang ngidul noleh ngetan iku mite tetep marang ngidul. Mbah, dalem. Sesuk iki PWKS pusat kuwi ning Kulon Progo. Nggih. Sampeyan ya kudu nyelake. Ora ketang piye-piye. Sesuk men dijawab karo ketuane pusat Mbah Slamet. Nggih, nek niku mumpun kula niku PWKS ulang tahun pun dimawon pokoke sak selo-selone kula mesti sowan. Orang ketah mbuh kepiye mbuh ngrusuhi mbuh gawe gayeng kula pokoke sowan. Nggih. Kula niku bab duit niku mboten pati anu kok. Tenan, Pak. Lah, nang kene iki duit nggone sedulur PWKS iki sapa to? Bate dhewe. Heeh. PWKS Korwil Kronggahan, PWKS Pusat, Gunung Kidul, Ponorogo iki bate dhewe. Tenane. Wah, aku ki tenan nang kene iki karo sing jenenge duit ora ngengen-ngen aku. Lah terus disekseni piye yo kae? Umpamane aku kok diulungi, ora tak tampani. Terus takon mlebokke sak yene wae. Aduh, Pak. Ora jenenge iku ya nampa. Ming guyon-guyon mbok cange, mboten niku. Nggih. Jan matur sembah nuwun tanpa upami. Nggih, kari semono. Iya. Ayo pokoke suka-suka pari suka. Nggih. Mangun sekaning manah. Nggih. Ya. Ngono pokoke kula. Sampeyan lak sok kulino mayang cakruk to Mbah Mario. Nggih, ing dinas sosial. Aku jujur wae, Mbah. Ora rak tutupi. Aku asline kesel e ora jamak-jamak. Terus arep rene mawe aku pijet sik. Terus matute mbok kowe nglimbuk cangkek kene, Mbah. Sampeyan mbok jombek kegawan abot kok sampeyan iki dalang kula men dagelan kok sampeyan iku aneh-aneh. Sampeyan niku kulino wayang cakruk kae lho, wayang cakruk e wangune kaya ngono kok. Lah sing dagel sapa yo, Kang? Sing dagel yo engko niken karo aku sak isa. Wah, ngono yo, wis. Nah, ngaten-ngaten lho. Mundur. Pak, gek rono cepet. Jenengan ki Jek Rono, aku tak slak karo Pak Dalang. Ge ora to. Niken sembrono men to. Senengane. Niken engko sik kok. Are to. Niken engko sik lemonase. Wes ora. Nah, nek ngeten ki lek vitamin. Tepuk tangan kanggo bintang tamu. Maga. Nggih, matur nuwun. Jenengan ngimpi apa ini? Alon-alon, Pak. Salam-salam. Nggih. Nah. Ge ora to rasaku kean pula. Nah. Iso ora le masang mic. Iso ora sing masang mic. Tes. Nganggo tes. Ora ana dalang kok tes-tes ngono. Iki mau piye suarane? Kene tak talekke sik, Mbah. Ora apa-apa. Aku yo tak arep. Kuwi men sedelo kok dadak ditalekke to. Mbot, ora apa-apa lho, Pak. Nek saged sing nalekke sing kenceng, Pak. Ampe. Iki ora ana ambulan lho kono kok ngawur, Pak. Jan seneng aku ora digredoni bojoku. Nek iso ben wayangan ngeten iki. Agek iki lho dikeloni Mas Eno aku. Ora dikeloni kuwi dibenakke taline men pas. Wah. Dipaske sing arep ki keng isoren apa genduren? Iki mik iki loro malah semeng. Lho kok loro piye to? Engko sing mik siji ya talenono ya. Sing siji ngendi? Alah dadak takon. Nanti ndak riki Pak Dalang. Nggih. Iki ngene, Nduk. Iya, Mbak.
iki ajarane mau wis diomongke karo Pak Suyep, aduh Yusep. Ulang tahun PBKS yang ping telu bintang tamune Seno Nugroho dalange Waluya. Ngono to aku seneng tenan aku. Tangane kok muter-muter ngene iki. Asem angel ora elok-elok. Iso ora, Pak? Latihan. Latihan. Oh, ning dhuwur mbokne kok ya. Ayo dagelane gek ngomong. Jenengan gek ngerti kok, Pak? Mbah, Mbah Lalu ya. Ternyata nek wong apa jeneng iki dagel iki ya angel tenan. Nek angel tangane didoni kecu. Do ser-ser kes. Tenan, asli angel tenan. Aku neng kene iki rasane pek seneng neng kono kok. Jarene wis tau neng Jakarta, mbiyen. Ayo ayo dagel aku. Nek Jakarta ki maksude piye? Kae lho sing bilur-bilur kae lho. Nyilih nyilih hondro kek. Niku jenengan dibuka. Digaweke dalan. Ora mau. Aku wis ora seneng nek bahan kuwi wis kok ndak ora. Jare ming tuku obat kuwi kok le mlaku ndelik-ndelik ki ngapa? Jenengan turene tumbas obat tidur. Mula iso. Terus wah ayo jaman semono tuku obat bojoku ki ra lara to Mbak. Iya. Birang-birang dina ki ra iso turu. Ngono. Penumbaske obat tidur. Iya. Aku tuku neng nggon warung tak tuku obat tidure. Tumbas obat tidur bareng entuk obat tidur ki aku liwat yo dalan sing sepi-sepi kuwi. Lah ngapa? Lah engko nek kebribenan wong nek obate tangi. Sesok wis ora ngundang dagelan meneh, Pak. Engko sik tak iling-ilinge sing kira-kira bintang tamune seneng ki bahan sing kepiye ngono lho. Iya, iya, iya. Bakul bakso. Bakul bakso piye? Kelingan ora. Bakul bakso saking suwene neng apa jeneng kuwi? Teng pundi? Kowe karo ngandani aku bisik-bisik ngono lho. Suwene neng dodol neng apa? Neng nggon material. Kuwi. Ayo kuwi terus aku terus bakul aku material. Bakul material terus ana bakso liwat terus tak tuku ngono wae. Wis aku nembang wae ya Waluya. enek telepon iki ana pamundutan nduk. Apa panutan apa Pak Dalan? Caping gunung karo Julia Juli. Bar kuwi mengko rampung terus njaluk pramen minak jinggo. Kudu dileksanani nek ora le ulang tahun PWKS kurang sempurna. Kula ten mriki mawon. Julajuline sampean mangke. Aku dalang kok kon bingung. Dalang apa men dalang wakil e kok ana. Lho wakil iki ya dalang padha wae lungguh nang kene iki dalang kene dagelan wani nyekel mik dagelan kudu dadi dagelan. Iki mik dalang kalung kene nang kene lha aku ya ngobahke wayang lho Jo Sembrono. Kula mangke tak bawa caping gunung. Nggih. Anu bujange, bucingak anu bujange. Persis, persis ngawer lho jenengane. Bujange mangke sing Julajuli. Iya, nek ngono Mbak anu ya piye ya Mak aku ya gelem. Lah iya, wong kudu gelem ngono kuwi wong sing jenenge gentenan ngono lho, Nduk.
guyune kok ngece lho. Sabar mangi. Ya tak padha-padhake walu ya ya. Nyawang kundang. Joget. Oh iya ya. Ora. Piyagane manut aku lho. Nek kowe manut dagelan-dagelane kok nggo piyaga dhewe. Apa? Jenengan ki dalang apa balas dendam? Ora. Ya, wis ben. Wis ben. Ora apa-apa. Wis ben, ben dipuas-puaske. Ayo jengklenge manut wayang ya. Bintang tamune joget terus sak obahing gamelan sak durunge dijengklengke. Balene nandri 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 nang. Ayo. Ayo. Harta pas ke kowe obah wae. Neng aku ora tau ndagel ngono kuwi. Ide dhewe, Mbak. Modar kowe. Ora dimnut yoga. Ora telek. Ayo. Yen memajang amal nganggo janur kuning. Ya, awas pak. Kusik. Awas pak, awas pak, awas pak. Kusik, sing tak sabetke sing gedhe. Awas pak. Wah, lah yoga asem tenan. Manut, aduh. Kok ora manut jenengan to Pak Waloyo? Leren. Lah ngopo? Jenggleng karepmu ora karepmu. Malah aku tak delok kowe marep rono gulu. Aku ya tak melu delok to, Nduk. Iya, Mbok. Gembang bae weton. Kae. Gunung. Yo. Tetep aku sing isih dipercaya. Sabar. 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 Iya. Sabar ki ngene wae. Kon dodo sing dilus-lus ki. Sabar ki ngene wae. Mek ngene ki yo, Bu. Sabar. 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 Copot tak nggo sobar sabar. Wis copotan kabeh timbangane dadak nyopot. Habacitan sarwi jena. Aku wis wangun dadi bintang tamu. Aku luwih patut dadi dalang. Meng kurang udut aku. Udutku. Gah aku wis ndagel tekor wis ora. Kene rekku mantune iki, rekku. Rek. Gah, wis iki pamundutan aku iki ya detku iki. Iki. Lah nek iki piye? Bang. Ora tak lumukke kene tekor aku. Ana dalang kok congklang iki ra. Lah congklang kepiye? Ha meng apa-apa disingkirke iki. Mosok dalang kok meng kelomat-kelamet. Udut tekku dhewe tok. Malah malbor. Waduh. Pak, iki malah iki kepiye malah do kontes ngerokok.
Raen duwe ora, raen duwe ora. Iki tak sel. Nek dalang iki nek barudut, jupuk ngono kuwi udute gekeke ngarepe. Lah nek keri ciloko. Lah bejo kono. Mabur ya pokoke iki agi kelong 18. Wong isine kuwi 12 kok kelong 18. Duwe rek ora, duwe rek ora. Milih rek. No, iki rek larang. Aku mung kulinane rek bensin. No. Sing direk ampun rokoke. Wes. Waduh. Mung ngenangi geni kok dadak kon usaha. Pripun Pak Dalang? Ayo diterusake. Aja padha crigis. Ayo. Panas. Udan panas udan aling-aling cabeng gunung Pak Dalang, Pak Dalang yeah. Asu, asu. Pak, yo jo gaya banget lah. Biasa bae. Aku wis tau biasa rasa sing nganggur bayu. Nggih, he. Pun lajengaken pripun? Lagakmu iki lho, mene padahal-padahal. Nggih. Ayo sak karepe to dalang kok dadi direh karo bintang tamu. Wangun tenan, Pak, wangun. Aku iki apa to sing ra wangun? Sampeyan sing miwiti mengke kula sing cekek lho rek. Oke. Ngendi ana dalang kok oke? Lah iki. Ah, dalang elek. Aduh, tilok kelek sabar. Aja kono. Aja kono. Mbak pun wong wedok sabar kok sabar, sabar yo. Dodo, dodo. Lah iya apa iki bathuk anggemmu? Dagelanipun nembe nganu dahar gedang. Wah. Bintang tamu kok tawani gedang arep, kacang arep. Lombe arep, lemper arep. Bintang tamu apa juga kan? Nah, matamu. Aku ya iso muni ngono kene ning rawani. Ayo gawe pun Pak Dalang. Wah. Ah rak ngono poso. Jan piyeno kaya ngono ku jan nyenengke tenan. Nyenengke nek iki kowe. Seko ngiringan niku lho jan. Aja tok Kak, aja tok sawang seko ngiringan. Lah pripun? Seko ngiringan wis ra kalap-kalap. Iki ana bintang tamu diantil dalang lho iki. Ya sembrono. Nek nang ngisor blencong ngene iki Ki Dalang. Oh, Kiai, Kiai. Kiai iki rak nggon kijing kae. Wah, payah. Ki Dalang Waloyo. Ki Waloyo. Iki bantale kok kelentheng tok. Wis eneng. Wis mojo urung kelenthenge. Monggo, ayo Pak Dalang. Apa iki ya? Sing kira-kira anyar. Saiki di streaming ora iki? Streaming. Wah, bahaya iki. Awan-awan kok masang kenal pot. Waduh, anyar iki. Nyokot tebu oleh sing alot. Nyokot tebune ora. Pripun? Sayangku. Pripun? Nyokot. Sayang, sayang. Ora sida. Bubar. Lah ngapa? Meng dalang kok toe bojo kira ya. Nyokot kenalpot iki nek lambe biasa ora cukup. Lah terus nek lambe kaya gendira kae iso cukup. Cempel aku ndi cah ilang kok cempel aku ndi? Lah motoke iki njekur-njekur nek. Oh, lah iki amor. Amar apa? Amar cemparot cilik iki lho. Duk. Tak goleki ngono. Duk.
saking bantere ling ku nyaut kleru larane ra lak ilak. Nyaut apa lho? Cempalang. Iki mau diterus ya ora? Kenalpot ke mak kenalpot. Awan-awan masang kenalpot nyokot tebu oleh sing alot. Ngakune prawan kok bokonge wis mlorot. Waduh. Ngono kuwi tandane baute wis copot. Senengane kok yo gatekke kon kono lho jenengan iki. Bathuk ku arep gremete apa iki? Sabar, sabar. Yo ora aneh wis. Yo sampean. Monggo pelajengaken. Arep tekek lorek apa arep boyo? Lho, urung rampung kok. Nanone. Nano ngono kue lak mengku yo nane ae protok ngono yo jenengan jenengan kang du tekek lorek anggere tekek ora tekek lorek aku mah wah sing tak senengi tekek lorek oh iya ayo tekek lorek iya tekek loren dase ireng arepa wis tuwek isih iso ngan ampun latibane ora padha ayo ayo mbak matur dumateng para pamirsa iya mbak yang kenalan asli budaya Jawa tilaran nenek moyang dek jaman jaman tolong dolor iki ayo pada lestara iki ulang tahun ala PBKS panitia nekat mas sedih sukses opo-opo ditandangi mesti beres rano sing lungguh meneng karo kebas kebas mulai ngetahun sang pengtel hanya nyungun moga kabeh rahayu ayo gotong royong karo mesambuyu PWKS tak sesuwun saya maju ya sip amin iki ana kronggahan biayine sregep ora wegah nyambut gawe rawengi uga awan ana sing dadi petani uga karyawan dagelane kuwi maseno nyambut gawe aja sembrono terus kanggo dulur kabeh supaya atine rena dagelo sing lucu atine penonton men lega yo iki mau wis diteruske terus nganti tekan pirang-pirang larik kanggo mahargya PBKS lek ulang tahun Kawambal Warsa. Nggih, saiki coba cakepane Ki Seno utawa Mas Seno. Telung larik wae nggo ngisi jula-juli. Nya cathetane nek rapal. Cathetan opo ngawur. Jula-juli niku angel Mbah Waluyo. Sampeyan niku wis luar biasa nek kon jula-juli niku wis ngibarate wis ora ana. Iki kok bojo sampeyan kok ngethek mawon to kalih kula. Lah kula seneng ngeten iki, lah ben dina meng bruwet nyawang nika. Leren aku. Nek niki entuk vitamin kula. Leren aku. Ngopo kok leren? Wah, kowe kesempatan malah nganu bojoku. Kowe nek tak toke wele malah aku sing ragati sampean sing kepenak. Kepiye le nguculi kuwi? Wis ora usah diuculi mengko. Wis nek ngono wae kok ya. Nek jenengan niku jan parfume, jan wangi tenan. Wangine apa? Wangine parfum paling boten nggih saking luar negeri niki. Wah, iya. Anek bojomu? Bojo kula nika. Minyak bajing jare. Ngawur. Ngawer. Iki cem-ceman tekek.
sak enak wae bareng jejer. Iya, titenono kok tekan omah kowe ora tak. Wel kowe anggere. Semang ya ora kena. Sing ngene iki jenenge wing partner kerja, Mbak Walu ya. Ora usah perlu. Nek yo nek sampean mepet-mepet ngono kuwi terus aku kuwi nek moto kuat ning dada sing mengkap-mengkap kok satu. Wis ora apa-apa. Terus ki mboten iki. Ha nggih, monggo. Capek gununge to? Nggih. Nadia karo ngadeg. Galak tenan dalange galak. Galak dalange galak. Linggo sedih lho kok sentak. Iya. Nih aku melu ngrasake kok, Mbah. Kadang kala aku nek dong mayang sampean dadi bintang tamu kae terus nek aku sok obo muni ngadeg ngono kae ya cer nabot tenan rasane. Nabot ngono. Ya apa menak kesel mesti dadak kanggo ngadeg. Ancang-ancang. Nadyan wadon sarta lanang. Minum mani banyu diwarai benih. Suarane epik. Karang dalang kok, Mak. Kok dalang tak kuwi? Iya, Mak. Kok ranggo jare? Kur sambatan, Mak. Panjenengan iki ya nyetitekke tekan kono ngono lho. Ora apa-apa. Ha niki rak ya wis mangun to ya. Wong awen Mbak pancen tak niati nek engko limbukane kuwi sampean. Engko goro-gorone ana kanca penabuh sing. Ha iki Mbak Walu ya. Sik. Iki kancaku semene iki kok kae iki tabuhane ajeg. Terus iki arep tak owahi. Oh, terus soale sing demung ya kesel tenan, sing ngendang ya kesel tenan. Nggih. Sesasi full mongko isu-isu tambah sesasi Oktober. Iya, nanti boso aku karo bintang tamu. Ya, piye? Sik. Nah, iki sing calon iki demung pindah kae wis. Ayo, kae wis. Oh, dipindah. Kancaku iki kok kompak ora nek. Iya. Tabuhane tak lukir iki. Jos, wis pokoke. Terus aku oleh melu mindah ora kuwi. Rasa wis. Oh, ya wis ngono wae anteng. Pokoke sementara iki kowe nang kono anteng, bojomu tak siris dhewe. Ngeten iki lho, Pak E. Mirsani kene lho, Pak E. Ah, ra sudi. Aduh, jan kringepe. Niku lho kan kene irung dereng. Jan. Janggut dereng janggut. Alah, jan. Leher bawah leher belum. Oh, ala piye Mbah iki, Mbah? Bawah leher belum. Mbah Walu. Surem-surem dewan loro. Lah ngopo? Kaya ono seneng-seneng kaya kene ya telutur kok dadi. Wah. Oh, bojone. Ah, sing ndi mau piye? Sing ngethuk. Sing ngethuk pindah demung. Ayo. Pindah demung. Ben, kok kompak ra kompak terserah pokoknya. Nek ora tak ngenekke iki ndak tuman wae. Karno nyaron. Ora ming pindah swara. Pindah formasi. Yo. Ben ora tak pindahi wis tuman wae. Karo kowe nyaron kana. Ya. Ayo ben. Sik Mbak, iki men ben ra apa-apa. Iki acarane PWKS Kerunggan kok. Alalae poli geser barang. Kowe arep ngopo diajeng? Kula kalih jenengan mawon. Oh iya, wis rasa. Wis rasa. Mawon, Je. Ora usah gagas kae. Oh, labak minton tenan. Ditenana ya. Terus sapa ya? Lah, ya Mas nyaron, Mas. Karo Katno. Rokoke do digawa kok nek lali. Mas iles-ilesan Wahyu gender. Ayo gawe wis.
Nyender. Gue formasine apik tenan. Wah, apik. Ayo gue pindah sinden. Ayo toh. Tatin nyelentrem. Ayo gawe. Bolot ngendang. Ayo gawe serah. Iki mumpung di streaming dadi kanca-kanca warga laras ki ora ming pak pantron celane kuwi. Sindene ra iso timpuh. Iya, Din. Kae lho ra iso timpuh mega kecocok. Iya, Din. Hah? Kecocok apa? Dingklek ra nyongat. Ya Allah. Salikin kene. Mas Salik. Wis sinden loro ning ra iso meteng kabeh kuwi. Sing bonang merus. Ndi sing ora ana to. Ngegong, ngegong men adoh sisan. Ngegong. Wah, kowe anu mutasine adoh banget. Wis ben ora apa-apa kok. Kok ning ngegong. Wayangan ki waton gayeng kok. Iya. Bubar jam 4 yo ora apa-apa, setengah 3 yo ora apa-apa, jam 2 yo ora apa-apa. Sing penting kelakor gelar clear. Sindene sing siji timpuh, sing siji sila. Miken. Kuwi le sila ki mandek. Dadi nek ningok ngiwon nengen pas, maksude ngono lho kan. Kesempatan. Yo ngalah. Ming camping gunung, ming camping gunung. Ming camping gunung ki ming malu roji, jiro lunga malu roji. Meneng jiro jipi. Kok jiti ki. Tulus ngrebab, ayo. Tulus ngrebab. Sing ngempul ngrebab. Ya. Terus mangke, mangke. Engko iki ana pangandikan disuwunane Bapak Haji Bapak DPR wau nggih kasuwun mangke Pak Haji Kusnanto kasuwun mangke paring donga pamuji kaliyan PWKS minggah panggung. Sabibaripun caping gunung nggih. Sabibaripun caping gunung menika kedah kersa Pak Haji Kusnanto. Nggih, monggo mangke. Gironge sapa iki? Gironge wis. Cukup. Sip iki wis. Kesuwen. Oh, kesuwen gampang. Jaipong. Oh ya Jaipong wae Jaipong. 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 Golak ming bleguduk bleguduk. Aja nyepelekke Mas Kiswan. Kiswan iki nek ngendang wong gondol kowe cepet ketemu. Nggih. Blek-blekting jenenge kendangane. Wah, kendange diorak-arik malah. Ndoh, gampang to. Imbal rapopo cara mbaju wangi. Ya. Eh sip iki. Formasi yang lain. Sip. Aku arep pengin weruh kaya ngapa rasane kanca-kanca warga laras dengan formasi yang lain. Iya. Ayo dicekel tabuhe ora, dumbenake peniti wae. Nek kecoblos malah borot. Nopone lho sing borot? Heeh. Ya ngono kuwi apik. Ya. Do nyuwara wedok lho ya. Timpuhin. Sing siji. Sing timpuh liyane timpuh kok sila nah. Iki sing sila gedhepek iki malah kaya cempe ndelik dadi. Tak takonane, Mbah. Asmane sinten, Dik? Salikin. Apik. Ya. Iya aku joget lho kene kursa semelang. Dadi kabeh kudu kompak. Ya monggo. Mbak, iki napa kowe apa aku diajeng? Jenengan riyen, Kang Mas? Aduh, ya yo jan kaya ngene. Jenengan riyen lho. Iya, iya. Ayo gek wiwit. Sempal kotak iki kok malah. Wis tenang no pikirmu, Mbah. Tenang piye kok ngono kok tenang. Agar-agarmu aja cedak-cedake iki kan. Aku ora nggo agar-agar. Agar-agar sapa? Kuwi bojoku kuwi. Agar-agar sing endi?
Malah rasa diduduke ndak malah nyiduk agar-agar. Ayo ditinting. Iduk. Ya. Hare zaman berjuang. Jere keling. Omae ngebong. Oh, catatanku iki nggone iki catatane bojomu iki ku. Endi mabuku mau di? Ayo. Kene iku. Omae ngebong ning ngono. Omae suwung sing bener iki omae suwung kok omae ngebong emange apa ya omae ngebong. Catatanku mau ngebong. Kabeh. Wah, kok iki ya wong wedok emang wong mentelan kok iki kerane. Cemburu, cemburu. Ora barang cemburu. Ya wis, ora usah cemburu to, Mbah. Wong wis sepuh kok cemburu. Lho justru tua kuwi jaga-jaga. Sabar ya bablas tenan kok dadi. Janat. Syukur bisa nyawang. Halo, halo. Gluduk mandek. Orang nganggo terus-terusan kok ya.
dumai sih rusak kok terus-terus nganggo mandek nek ana nek muni hop ngono iki mandek apik nggih kang. Wah, pripun? Sing maune ndemung ngendang jaipong. Jos. Dadi apik. Sing maune nyelentem dadi nyaron malah ming. Ayo wilan wis ra weruh. Wuh, dalange turu. Dalange turu. Wis. Wis ora jotok gugah. Lah pripun? Aja tok gugah. Iki kesempatan awake dhewe. Kepiye? Kok langsung krungu. Aku karep budhek iki nek nang klunthi ngono madang kok kowe. Ngono krungu aku. Apa meneh kaya ngono? Lah was-was kuwatir iki selalu. Yeah. Ayo terus e. Iya. Syukur bisa nyawang. Tenang desa. Sati desa. Biasa oplok kok. Ha iki ngopo iki? Sura kalah babar blas. Mengenggoni lowongan lungguhan nek kowe. Nggih. Sing timpo ki nganti ngiwonengen ngiwonengen. Kita ora pas-pas. Apik ya, Nduk. Apik, Pak. Wis. Kaya ngene iki diterus-teruske nang di papan ngene iki ya, Mak. Iya, Nduk, aku seneng tenan nek kaya ngene iki. Aduh, bintang tamune bergas terus sing wedok ya kaya telek ngethek. Wonten mamu di tanah malih, Pak Dalang. Ora nang kene. Wis nawala menika lho, nawala. Nawala. Iya, iya. Sik kula wacane. Waduh. Pripun, Kang Mas? Yu cangik lan yu limbuk nyuwun gending selendang sutra kuning ing nyekar Mbak Ayu Purwalestari kagem rincang-rincang PWKS Kerunggan lan warga Kerunggan sedayanipun saking kula Ki Bonek matur nuwun arto menika kagem bintang tamu. Alhamdulillah. Alhamdulillah di bintang tamu berarti tak pasrahke kowe mbokmu ya wis ya disimpen wong wedok wae ya Kang Mas. Bintang tamu wedok pripun Ki Dalang? Uang itu taruh di mana? Taruh di sini. Itu uang negara. Terus jangan taruh deket bak sampah. Ayo sampah. Kok bak sampah tuh? Yang baik dong. Oh, taruh bak sampahnya di mana? Saya enggak bawa bak sampah ke dalam. Kalau bak sampahnya di situ saya tak cari rongsokan enggak apa. Meri ya kalau kita rukun meri ya. Meri ya. Oh, lah asem dengan. Mulih saka kene dalang mulih paru-paru ya aku. Mbak Ayu Purwalestari. Niki ngeten. Dipun Mbak Cinga, ya Mbak Cange. Mbak Cange. Waduh. Sip. Nokleru kok sip. Napa kersanipun? Nika pamundutan te panyuwunan saking warga PWKS supados pun paringi donga pamuji kaliyan dhewepun Bapak DPR Bapak Haji Kos Manto. Wah, nggih beser. Eh anu beres. Beres. Kepripun? Beser. Sip. Nek kleru kok malah sip. Lah pas kok. Nggih, ponaturi ming mbah panggung paring donga pamuji. Oh, nggih, monggo. Sepatut mangke sak sampunipun mangke kajengaken menika suka mari suka. Bapak Kuswanto. Dipun serpeki, sponsor peki kangge serpek sanga, monggo. Atur wonten ngasanipun Pak Haji Kuswanto. Ayo sing ora kuwi kedange kuwi. Nah, sing nyinden men sing lana. Sinden anu serpek songo. Ayo, monggo Pak Dalang. Truk. Truk. Kones, kones. Saki seswa aning poso nawala. Saki Mane man, mane mane man.
sewu Pak DPR menika sindenipun menika sampun yuswa 80. Dan dados menapa Mas? Sanu sindenipun nembe bibar sesar seminggu. Swantene ngadem ngagor-agori monggo. Nggih. Monggo Pak badhe paring dawuh menapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita sekalian. Yang kami hormati Pepunden Sepuh, Bapak Lurah Sepuh, yang saya hormati Bapak Camat Camatan Godean, yang kami hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Gustan Ganda selaku anggota DPRD Kabupaten Sleman, tokoh masyarakat Dusun Kronggan yang kami hormati, Mas Sino Nugroho beserta Wiyogo dan Waranggono yang kami hormati pula, Mbah Waluyo Sugeng Dalu Bendalu Pak Kelomben sarang-sarang wonten kewarasan yang cakruk. Nggih, leser, anu leres. Bapak Ibu penggemar Sino Nugroho yang kami banggakan, lebih-lebih kepada seluruh anggota PWKS Korwil Kronggan. Sebelumnya marilah kita bersama-sama panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa yang mana telah berkenan berikan rahmat, taufik, hidayah khususnya keselamatan kepada kita sekalian sehingga pada malam hari ini kita masih diperkenankan berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat tanpa kurang suatu apapun. Amin. Tidak lupa sholawat dan salam selalu kita curahkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita tunggu-tunggu kita nanti-nanti sahabatnya di hari yang mulia kiamat. Amin. Allahumma amin. Tadi Mbak Waluyo minta ucapan sekedar saya mengucapkan selamat ulang tahun pada PWKS Korwil Kronggan yang ketiga. Semoga PWKS semakin jaya, anggotanya makin melimpah dan hidup rukun selamanya. Amin. Kronologinya pada pagelaran pada malam hari ini, waktu itu kami diundang dalam rapat PWKS di Kronggan Barat Jalan. Bagus, ulang tahun PWKS, kalau bisa diusahakan wayang dari Dinas Kebudayaan. Kebetulan saya Ketua Komisi D DPRD DIY, langsung kami sanggupi. Alhamdulillah bisa digelar pada malam hari ini. Jangan khawatir Mas Sino, ternyata di Sleman penggemar wayang khususnya penggemar penjenengan melimpah ruah sampai ke masjid sana tadi. Alhamdulillah. Mohon maaf saya agak terlambat, baru saja pulang dari Jakarta memperjuangkan yang namanya karena sudah berdiri bandara di DIY, kami punya inisiasi mendirikan asrama haji atau embarkasi. Karena selama ini embarkasi baru ada di Donau Dan, alangkah baiknya kalau DIY punya bandara, tentu saja tidak salahnya punya embarkasi haji. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, kami bangga sekali pada malam hari ini ternyata penggemar budaya, seni budaya wayang khususnya ini masih banyak sekali Mas Sino di Sleman. Saya bangga, kebetulan juga saya duduk selaku ketua komisi D DPRD yang membidangi bidang kemasyarakatan termasuk juga berkaitan dengan Dinas Kebudayaan juga mitra komisi saya. Saya harapkan seni budaya yang adiluhung ini mari kita lestarikan bersama-sama. Tidak hanya wayang tapi seluruh seni budaya yang ada di DIY, mari kita lestarikan. Dimanapun ada merti dusun, misalkan kami juga punya jatah wayang Mas Sino. Mungkin Mas Sino juga
jaga kondisi karena dana es tetap akan mengalir untuk seni kebudayaan di ITI. Amin. Yeah. Saya rasa sekali lagi saya tidak akan menghabiskan waktu banyak karena masih ditunggu-tunggu oleh penggemar Mas Seno. Kurang bijaksana kalau sambutan saya ini kami panjang lebarkan. Tentu saja dalam kami menyampaikan sedikit prakata ini banyak kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Pak Kusumanto. Nggih. Monggo Pak Dalang kentonganipun. Sembah nuwun pengasanipun Pak Haji Kuswanto. Matur nuwun kangipun Bapak Haji Kusnanto ingkang sampun kepareng paring pangandikan ugi donga pamuji kangge BWKS kalian budaya ingkang atiluhung supados saya ngrembaka. Amin. Monggo pamundutan salajengipun Pak Dalang. Oh nggih, pamundutan salajengipun menika wonten Slendhang sutra kuning. Nggih, lajeng wonten pamundutan malih menika BWKS Jakal Jalan Kaliurang. Yeah, Jalan Kaliurang 8,3 Jogja. Basecamp Projakan Sandaharjo. Nggih Sandaharjo. Nderek Mangayu Bagyo Ambal Warso PWKS ingkang kaping 3 Kronggahan. Mugi-mugi tansah guyub rukun. Amin. Matur sembah nuwun mundhut lelagon menika Pangkur Semarangan dipun bawani ingkang nembang menika tembang kangen kalian Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu menika supados mangke kanthi cehna tresna Rp900.000. Nggih, Rp900 ning agi ana 100 dadi sing duwe lagu sik ndutang 800. Nggih. Mangke pun sintikani, monggo. Nggih, cara. Mangke Mbak Slendhang Sutra Kuning Mbak Ayu lajeng Pangkur Semarangan Mbak Elisa. Ha nggih. Nggih. Monggo Mbak Elisa. Mbak Ayu sapa Mbak Elisa? Hah? Oh, Mbak Elisa dulu. Mbak Elisa dulu. Mari berdiri. Ya, Mbak Elisa dan berdiri sama tinggi. Duduk ini ada sama permintaan lagi. Ya. Ki Seno Nugroho harap duduk di posisi yang sudah diatur oleh panitia yaitu di dekat kotak. Dan Waluyo diharap berdiri, tidak duduk di Oh ya. Maka sik. Layangin dulu, layangin. Nih, gil. Wow, tak wacane ora. Sampai kok. Wow, saking pemuda-pemudi kerunggahan. Ternyata Mbah Waluyo nek mayang langkung sae tinimbangane Pak Seno. Nggih. Mila Mbah Waluyo tetep wonten mriku, Pak Seno kajenge leren ngaso. Iki sapa ngulung ke layang saka kene iki? Sapa? Oh, ya. Iki ta le? Ya. Nek Limbukan kuwi engko nek Ayu wis nembang Waluyo ngalih. Nggih, mung sapa ta kuwi? Ya le. Delok, delok. Kene aja ayo diomongi kok ngeyak. Iki sapa ngulung ke layang nih iki? Kok ora ana tangan kok. Nggih. Pak Haji Oje, Wonje, matur sembah nuwun. Monggo Mbak Elisa dulu, mari Mbak. Yes, tak turun yang kene aku Lis. Kowe iki tak penake sekali-kali ngrasake mayang. Penake apa ning diobori kaya ning gembrobyos kok. Ayo, liyane pindah. Oh. Alon-alon le pindah ora cenanangan. Yo, tatin bali nggone. Sing kumpul bali nggone. Anu yo. Khusus sing demung rasah loro. Yo. Tetep nang kono. Ketanggur bintang tamu ngeyel ngene iki abot ya, Mak. Ora apa-apa, Nduk, diteruske wae. Heeh, sabar. Awas orang ora nglangkai gamelan. Luwung nglangkai sing nabuh ora apa-apa. Bintang tamune nekat ya, Mak. Iya ngono kuwi pancen.
pancen wis watake ngono kok ndak rasa kaget. Iya. Ini Mbak. Ya, yo. Malah kaya agi wiwit. Wis gek tengok ora jujur ngono kok. Ya. Ya, selamat malam. Ya, selamat malam Pak ya. Seno ini. Ini ibu ya kan, ini ibu, ini ayah ya kan? Oh, bukan, ibu, bukan ayah yang bukan, asli itu. Bukan, itu ya. Mermut itu. Itu peliharaanku. Kudu aku lho sing ngomong. Ngopo? Apa dibilang tadi? Apa kamu bilang apa? Mermut. Mermut. Ya, kayak kan? Anak saya. Siapa? Kok kayak kan? Anakmu? Anak saya juga pernah begitu. Masa sih? Tepat mandi sama ibu. Masa? Terus tanya sama ibunya. Apa itu bu? Marmut nak gitu. Ya seperti itu. Terus, bukan marmut. Bukan, itu kenapa bentuk kaya ngono? Itu emang kui panganannya apa? Panganannya kayak drasmu itu. dia marah dia. Marah ya. Mermutnya. Marah. Mermut jangan marah. Ini marah kamu tak kemah-kemah nanti ya. Bukan. Itu siapa? Dia Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Iya, kalau bahasa apa ya? Bahasa Latinnya apa? Komedian itu apa? Waluyo. Oh, komedian? Jokis. Jokis ya. Ya seorang humoris gitu ya. Sak mengomongane dalanmu jagung wis karepmu. Ya dia pelawak. Yo itu pelawak itu, tapi siap, kok ada di dalam siap, kenapa? Siapa namanya itu? Aku Elisa Orcharus Alasso. Oh, tempat tinggal di mana? Aku sekolah Belu. Oh, kurang ajar bocah ini. Kenapa kurang ajar? Takoni kok malah ngelambek-lambeke. Lambelu ki kampung. Kampung kuwi. Oh. Ibunya seko? Ibuku seko Lambelu. Bapakku sekon toli-toli. Gimana? Kenapa mendelik-mendelik matane kuwi? Lah nek mripat mendono ki mecine gumun. Oh, kuwi gumun matane. Ditakoni kok malah nglambek-nglambekke terus bapak ibune seko Lambelu. Bapakne sekon toli-toli. Sekon toli-toli. Dari aku campuran Lambelu karo sekon toli-toli kuwi mau. Tapi lambe itu untuk toli-toli ya. Sak karep pula. Iki penyanyi iki anggar kaya triplek ngene iki omongane sak-sak iki. Oh, mboten awake apik ngono. Apik apa nek liyane iki rak do isi kabeh lha kuwi kok jare sampean mau takon. Ibune dari yo. Desa Lambelu. Bapak nih sekon toli-toli. Nah, iya, toli-toli. Terus iya. Toli-toli itu daerah mana? Sulawesi kuwi durung tahu kue numpak motor mabur. Oh. Rupamu ketok desa. Tahu kalau ketabrak motor Andes. Mabur pernah. Oh. Aku aja meneh numpak motor mabur. Wong numpak kowe nak rung tahu to numpak motor mabur ya kan. Dudung. Apa piye? Oh, budek. Aku ra iso nek basa Jawa cepet-cepet. Iki nganu, basa Jawa iki lagi berlatih nang nggonku beberapa hari. Oh, gitu. Wah. Aku sinau macam-macam. Jenang-jenang kewan? Iya, sampe ngerti. Anak gajah apa? Anak gajah bledug. Anak pitik? Pitik kutuk, ya toh? Anak lutung? Lutung gowe. Yang itu aja aku. Ya toh? Iki juraganku soalnya. Terangane wedok-wedok sopir gerobak. Kok sopir gerobak iki ngopo? Lah sopir gerobak iki apa jenenge? Ayo mah aku kan ngomong kok. Ayo kudu ngomong kok dadi guyu kowe nek ngerti. Bajigur. Ha udu bajigur ki omben. Aku reti bajingan. Nah, kuwi lho. Oh, kayak cah lugu. Rapo, jangan disebut itu. Ora oleh. Kalau di sini itu neneng tidak kini boleh. Itu, ya, kalau di sini itu. Itu kata-kata yang kasar. Kasar yo. Ya. Oh, itu sik ngongkon kok. Itu. Oh, itu gila yo. Iya,
saya gini, tapi kowe gilo, gilo. Gini, kadang-kadang juga gini, enggak mesti saya itu ya. Kowe gilo kok dikonda di dalam. Gila itu malah tidak pernah masuk angin. Kenapa? Kamu pernah ngeroki orang gila apa kan belum? Durung. Yeah. Emoh aku. Emoh tak dublak sih kan. Iya. Oke, Mbak Elisa. Ngerti. Orkarus alaso. Eh? Orkarus alaso. Oh. Iya. Yeah. Senenge ngulok keilat. Bilang sama penonton. Ini nah. Semua PWK ulang ini tahun PWKS. PWKS ya, keren banyak sekali. Banyak. Ya, yang suka nonton streaming juga banyak ya. Banyak ribuan. Sekali. Keren sekali PWKS. Ya. Saya dulu tesisnya juga tentang PWKS. Tesis untuk sarjana. Untuk S2 saya. Oh, S2. Kowe siji wae meler rumbelmu. Ah, kok nomeng S2 kok umuk. Apa kowe S apa? S2 bakso loro. Soto papat, oh dia duit kok pada aku es kui, kui es marai pilek kui ya salahnya dua itu tesisnya deh, tesis yo, tentang penggemar Pak Seno Nugroho tentang penggemar PWKS itu yo, menjadikan tesisnya dari dia tesis. Sampai mendapat gelar MPSI, apa itu? MPSI MPSI ya betul? MPSI itu Magister Psikologi. Oh. Psikologi, iya. Kejiwaan yo kejiwaan bisa periksa ini? Kui encen rodo edan sih. Aha. Iya. Sesok kowe tolong saya kubai. Diperiksa semuanya yang telaten ya. Dokter. Dalange mumet. Apa jare? Dalange mumet. Mumet itu apa? Mumet ini pusing toh? Kepala. Iya. Oh, pasti kalau punya kepala pasti pusing. Iya. Sepur kan dasar gede banget atau mumet. Oh iya bener yo, pinter ya dalang. Bilang, derek mangayu babi. Yo, derek. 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 Jangan derek. Dudun derek. Kalau Jawa itu ada e e e e e e. Ya. Jadi derek. Ya. Kalau derek itu derek mobil. Derek. Oh derek itu mobil. Ya. Kalau kamu juga di derek. Ya mau. Kamu di derek? Iya mau kan pakai yang, traktor tapi, juga. Iya tapi yang derek kamu ya. Yo tapi nganggo traktor yo. Enggak apa-apa. Tanggap warso. Juga. Sedikit sedikit bicaranya. Alon-alon yo. Iya. Nah, nah aku ra lego. Derek mangayu bagyo. Iya. Juga tanggap warso. Warso. PWKS. Kagem PWKS. Yang ke piro? Tiga. Tiga warso. Tiga apa warso. Telu? Apa tri? Sing bener piro? Tiga iki telu. Tiga kuwi telu. Tiga iki telu, ora tiga kok apa telu iki ora. Oh, berarti sing kaping telu. Telu. Yo, selamat yo. Aja selamat yo. Selamat nggih. Oh, selamat. Kalau untuk orang lain nggih. Yo, karo kancan. Ngono kok ngentake es roro anjen. Eh, apa kowe iso basaku? Kowe aja ngece. Ora ngece aku maido. Wes, kowe ditantangi lho. Apa kowe iso basa basane dheke? Iso. Basa kono, coba. Ayo basa sana. Sote mikire? Nah, kamu kayak triplek. Ah. Ngawur dia bilang yo. Ya. Makan aja di ece. Aja di ece. Ku sinau si titik setetek. Hei. Ojo setetek. Kamu apa? Jangan bilang setetek. Ya apa sing bener? Kamu sendiri enggak punya. Emangnya tetek kuwi apa? Waduh. Karepku sedikit gitu loh. Sik, tak jelaske. Piye to dalange ki mumet? Dalange mumet. Setitik, setitik. Setitik. Jangan setetek. Iya. Sing bener setitik. Sedikit. Sedikit karepku. Kalau bahasa Jawa itu kalau sedikit itu setitik. Sedikit. Jangan setetek. Kalau setetek. Kalau setetek itu habis empat. Eh jangan gitu. Ini beda toh. Mas Eno, menjelaskannya jangan begitu suara jangan menjuruh nyalain saru. Iya. Kalau setetek itu kakaknya totok. Gitu loh. Apa? Tetek kakaknya totok. Adiknya Titi, gitu. Jangan dibutuhkan. Oh, jadi itu bersaudara, Titi, Tete sama Toto. Otak aku mumet dasku.
Wah, genting kono sing mumet. Iya. Setetek itu setitik, jangan setetek, setitik. Setitik. Yeah. Setetek itu titik. Tetek itu apa ya? Apa sakjane apa? Ini. Oh, kuwi susu. Ya. Yeah. Oh. Kamu enggak Mas Seno. Kamu enggak usah jauh-jauh ngambil contoh. Ke mana? Tetek itu apa? Langsung ini gitu aja. Ya kuwi mau wis ditunjukke. Iya. Setitik. Coba. Setitik. Mingkar mingkuring ukara. Pamerkan kepada PWKS. Yo, yo. Ini semua itu yang duduk di situ itu PWKS. Ini semua PWKS, yo keren ya, yo. Itu yang pakai seragam Indonesia Raya. PWKS itu seragamnya ada gambar gunungan. Ada gambar gunungan. Ada gambar Onto Seno. Ada gambar mukane Pak Seno yo ono. Waduh. Yo Pak, yo. Ya, yo, ya, yo. Piye, piye sing ngomong sing bener ke piye? Jangan muka. Piye to? Dapur. Dapur kuwi kitchen. Dapur kuwi sik nggo masak. Jangan manut walu yo, nanti kata-katamu rusak. Oh iya iya. Iya. Yo. Berarti rai. Ya. Yo. Kelingan aku. Atau wujud. Mingkar mingkuring tinggi. Yo. Apa kudu ancik-ancik nek tinggi? Ancik-ancik ini. Ini biasanya di rumah buat ancik-ancik. Hanya kalau kurang tinggi. Aman nek kaya nek kuwi mengko kaya gedhek monyet itu. Wah, bocah ki asu. Bocah ki asu wedok kan. Apa kuwi asu? Kowe kudu sabar. Sabar-sabar iki aku tak nekno. Semah. Kono wae, aku tak berakot kuwi aku. Kono sik mau. Aku pengen bebas sekolah siloe. Siloe sikile keselera jamak. Ha kon dalange nek limbukan slonjor ya kena kok dadi. Nene iki lho, layah-layah iki. Lah ngapa ta metengku? Iya. Sina. Ini tinggi. Kita luar. Dah lahir kedek itu kedeknya. Ya, titen nono kowe. Aku ucul saka kene kok kok diberakot kethek kowe lho. Aja takon. Yo sing sabar. Ah ora sabar pokoke aku. Ucul aku gelem ora gelem ucul wis pokoke. Ya, aja. Aja diuculi mengko aku kepiye iki. Wis ora apa-apa lah, kamu yo bilang anak kethek kok yo. Dia marah. Dia itu bukan anak kethek. Aduh ini. Di bos saya mau. Woi. Taku. Kene. Ah. Ini arah. Yo. Wes kowe rasa kuwatir. Kene. Piye? Iya ijolan ra popo wes. Aku wis sak entuke wes. Kok bingung kok ki ora ning apa-apane wong balung tok lho kowe iki lho be kuwatir. Iki cara iwake ming sop-sopan. Terus nek aku? Kok gule kena sate iso. Ora kesempatan
senang. Oh, tak tarik pemune kene kredit ngono kok bingung kok. Wis kono getek kowe ning kono. Oh, ora apa-apa. Aku ki getek ora dolan balung, aja kuwatir. Drijine dawi-dawi malah sing munyuk ki persis kowe terangane ora. Masa? Iya. Ada edak neng Sulawesi latihan ini karo gandul kaya oh. Aku ngerti. Iki aku kerap ketemu iki. Latihannya kan oh. Mulane randi awak lemung, dadi pun gantulan ngono wae. Nek ra apa-apa manut mengono tengah intil-intil-intil-intil ngono. Ayo. Kowe mbok mayang wae kono. Ora, aku cedak karo kowe. Aku pengen nyucup bun-bunamu. Radong Sinukarta bocah kok ngarep burine ora nang sed beda iya apa gur kaya potelot potelot kuwi apa alah dadak jare S2 kok potelot rajong iki yo aku ora ngerti cepet diterangke potelot kuwi apa potelot itu pama kamu kayak potelot terus yo. pensil tahu pensil terus kuwi potelot terus pake nulis di buku itu berarti aku nggo nulis aku dadi bukune kowe nulis yo ora iso nggo nulis ora iso potelot itu gowo kok iku du potelot apa spidol ayo kowe duwe spidol rasa terus kowe ayo itu sepidol kuwi kari tutupe. Oke kadang-kadang ya bingung nut golek tutup sepidol kok nemu sing-sing. Enggak rek Mas Dalang. Ya. Rek larang soalnya. Rokoke? Ha iya kok. Oh tak kira ditinggal. Sing wis ujar iki? Ya wis peken. Wah, moh. Ya wis bu wong ngalburmu nang kene. Wah, ya. Agek kelang 20 iki. Oh, entek isine 20 ya. Ya nggo pamer bungkuse. Sinuba Sinukarta mreh ketarto ini lagi apes apa? Nyokotnya pendebelah yang bulan paiter ini ya tak ulu men kang tumrap neng tanda Jawa Agama gemeng aji ya tiba ke apa Mbak Orisa Mbak Elisa tembangkangan dia tadi oh ya tembangkangan ya yo lintembung seru ora imbas imbis ya ayo semangat Bimo semangat ya ya yo mangga tembangkangan dados yo hey!
terima kasih. Terus wonten Pak Medekan apa malih niku? Slendang sutra kuning. Slendang. Sinten sing nyanyi? Mbak Ayu Purwastari. Iya. Eh Mbak Ayu. Kentenan. Bintang tamu yo ngadeg ora sampe nek. Waduh. Dalang ya tene lelu nggo nek kene. Oke. Ya. Yo mbakmu kene ngadeg. Nah. Kancane Mbak Ayu. Wedok ini arep ngadeg wis dadak ngebut-ngebut ke barang-barang kuwi. Benake lho, benake ben pas. Ya, lagune napa niku wau Slendang Sutra Kuning. Minangkane pamundutan suwantenipun Mbak Ayu. Nggih, monggo. Nggih, Slendang Sutra Kuning. Monggo. Langsung napa nggih, Bapak? Langsung mawon. Nggih, manut kowe. Nek bawane wis apal nganggo bawa men. Men iso dirasake. Ya. Grandel saged. Eh? Grandel. Grandel? Grandel, sinom Grandel. Oh, iso wae. Grandel lho, Pak. Heeh. Ya. Nek Grandel rak gembok. Iya. Slendang Sutra Kuning. Yo, diaturake. Yo. Yeah.
Medan ya. Iya. Kendele, Wiyoga Sampang kendele. Apa ya? Kiswan ini nyawer seket. Nyawer seket karang bojone. Oh bojone loh. Ameng Bali nang one kantonge ming sak omah e kuwi. Iki mana kok kek aku ya sing nyawer menang ngono ya aku mau 100 ya malahan ora jos ya. Ya iki kok ming 50 iki Mbah Waluyo 100. Aku 100 kok 50. Ayo. Aku bojomu lho. 50 ae. Bojo apa trimo tak bek bojo apa piye kuwi tambah 50 ayo. Apa 2000 kuwi? Ayo 50. 50. Ijak, jane maksudnya bojone sing lanang aku ngerti. Apa? Dek kan miwiti anu golek tambahan penghasilan. Mbok menawa ana. Oh, tok go ngenteng-entengi sesuk to. Iya, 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 Kiswan. Nggih, matur nuwun. Anu Mas Eno ngantos lancar Mbak Cange. Nggih. Mbak Bring nggih kuta gegojengan, kala wau pinanggih Bapak Kangkir anu Jeprono nyuwun pangapunten. Leser. Keladu ing atur kula sedaya menika namung supados supeket kekadangan dan tenan ras mangraken pakurmatan. Amin. Dere donga mugi-mugi PWKS sansaya ngrembaka, sansaya maju. Amin. Tepuk tangan kangge PWKS. Amin. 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 Terima kasih matur nuwun. Monggo kalajengaken. Mbah nuwun. Ya, ya, Mak. Slendro wae. Slendro apa pelo? Slendro. Ya. Ayo diaturake Mak. Yo lanjutin dhisik. Yo. Engko gara-gara yo menampilkan dalang muda berpotensi no. Berpotensi gempa. Iya. Iya sapa? Biyen yo tau anu apa jenenge iki ngladeni aku 15 tahun ning buriku iki. Yo, mengko kon gara-gara yo Mak. Wah, wis sampe pokoke. Lucu nges lan jelei. Iya. Ayo diaturake Mak. Yo nak teruskin dhisik lakoni yo. Yo.